sering ngepek awakmu ya iso? Oh, bisa, bisa. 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 Catat ya. Tak catat pokoknya. Oke. Asik. Yo. Aku lek krungu lagu ngene iki jan kudu-kudu kedu mulih. Tukokno neh to Mas, wis pedhot to sing ndek iki Mas. Lah wong saiki apa tak tukokne mesti mok pedhoti yo. Lah piye lho? Usume ora ono taline langsung. Yen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki ne lah kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit lan ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane mung 1000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki tali kota Campur Sari Safitri. Oh, asik. Mas taline tak tuturake. Ya rugi le mek taline tak. Sebabe apa wong ayu? Malah karo priya seje. Lah kok gelem sliramu? Duh kang satu basuk Iya iya wong ayu. bakal lihat Gusti ngaparengake Gusti Bali lek tipak wenggah aku. tali kotan iki tak Simpen tekaning pati tali kotang saksi tresna tukang suci Safitri kompak audio luar biasa. Selamat malam untuk semuanya saja yang pada kesempatan malam hari ini sudah berkenan hadir di sini. Selamat ulang tahun untuk CV Buliatani. ayo Mas ayo Oke, biyen wis satu koke wujud tali sak kotange saiki ne lah kok ilang sak isine lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane 6000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki lingsu iki Mas taline tak tuturake nanti lo baraka bapak rangake lah sebabe apa wong ayu aku disedeke malah karo priya seje lah kok gelem bangsa mene wae aja to lek mung cukup semene wae duh kang mas satu kasih aku
iya tak tunggu balimu wong ayu. Tali kotang iki tak simpen tekan ning pati. Tali kotang saksi tresna kang suci. Tali kotang saksi tresnaku kang suci. Alhamdulillah. Alon-alon waton kelakon, gliak-gliak waton kecanda, sareh-sareh waton pikoleh. Gremet-gremet waton selamet. Kesusu sing diuber apa? Alon-alon sing dienteni ya sapa? Dienteni ya Safitri to. Oh, Safitri. Angel. Iki duet wis. Iya. Sampean dhewean sih ya. Bariki engko Yeni ya. Juga ada Nita. Kusumaningati. Oh. Apa lekno Mas? Apa lekno? Iya, lek mlaku lho, alen eta. Apa? Kok ngudruk. Apa? Hah? Enggak apa-apa, ayo. Terkena goda. Piye? Terkena goda. Mergo tali kotange pedot. Oh. Terkena goda. Lah tali kotamu pedot kaya jendit-jendit teko kono lho. Ya ora apa-apa. Enggak apa-apa. Kan ini kaki, bukan tali. Oh gitu. Itu kamu pakai kaki bukan tali. Iya, ini kan yang buat jalan itu kan kaki. Oh, mana mungkin jalan pakai tali. Oh gitu. Berarti kalau jalan pakai kaki, melihatnya pakai apa? Pakai mata. Sopo sih ngomong? Lah, nyawangnya kayak apa? Patah kaki. Iya no. Iya Jel, dilanjut ya. Kang Mas. Ngatas-ngatas Ibu. Mangke wonten sebut gremet mboten ketarik. Sik. Iki awakmu kan mangsa mau bahas kok panggah gremet-gremet. Loh, maksud iki kan kok lek kenaan sebut yo gatel ngono lho Om. Oh ngono, aku kok curiga lho ket mau. Awakmu liyane sing mau bahas panggah gremet. Ora nek pisan iki aku bahas yo. Oh, pisan iki ya. Mangga Mas. Yuk. Dados. Nalikane dik semana semono tresnamu setiaku anane mantan salah bono sasatore nate mula aku nimbangi tresnaku kinawa mati ora ana lintang kapsu munar hamong diko pepujanku seliramu pamit tugas amre hayu ning sesami gon kemuji karya suki sok kapanan gonmu petang dedet terus seneng hatiku bareng keprungu kabarmu nyatane sing kon bermula yang
kena kuda. Safitri, Safitri. Sing ori lo. Pati murah, papat pitu. Ayo, wong ayu. Sampun Kang Mas, matur nuwun lho. Kok ra rene to? Ora. Aku ki lek nyawang sliramu saka mburi ki marem ayem ngono lho empane. Hah? Ya ora ana apa-apa. Wah, berarti ayeme mek teko mburi tok. Ya ndak teko ngarep bae wis. Soalnya enggak, lek teko mburi ki aku nyawang gelungamu kok sakmono gedine kok kuat ngono lho. Guyu wae. Jel. Halo. Sampun. Sampun Kang